Menawi panjenengan kersa panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 9 Januari taun 2026 kapethik saka Injil Lukas bab 5 ayat 12 tekan ayat 16. Kabeh kang ana donya iki dumadi jalaran ana karsa lan ana kang ngersakake. Alam donya iki tinitah jalaran Gusti Allah kang ngersakake. Gegayutan karo donga lan utawa panyuwunan uga bakal kinabul rikala kang dadi tujuane donga utawa kang disuwuni kersa ngijabahi utawa ngabulake. Kanthi nuwuhake karep utawa kersa sawijining panyuwunan prayoga kaaturake kanthi linandhesan ati andhap asor lan ora meksa. Sing disuwuni kanthi lira legawa maringi dene kang nyuwun atine bungah jalaran katekan sediane. Dina iki awake dhewe antuk tulodo becik saka wong kang nandhang lara budhuk bab kepriye carane ngaturake sawijining panyuwunan. Budhuk mono sawijining lelara kang kejaba gegirisi nanging uga nular. Gegirisi jalaran wong kang lara budhuk perangan awake mrotol alon-alon. Marga nular lan gegirisi wong lara budhuk dikucilake saka pasrawungan masyarakat. Amrih ora dicedhaki wong sarta nulari, wong budhuk kejaba nguwuh-uwuh nunduhake menawa dheweke budhuken uga nganggo klinting ing ugel-ugel sikile. Mula panandhange si budhuk kejaba abot uga rangkep. Wektu kang suwe mesti ndadekake panandhange tansaya nandhes. Nadyan mengkono, wong iki isih kanggonan watak andhap asor. Dheweke sadar menawa bisane amung nyuwun dene kang murba masisa utawa kang ijabahi Gusti Yesus ya wong kang disuwuni pitulungan. Kanthi kasadaran kaya mengkono, wong iki ora gelem meksa apa meneh ngancam Gusti Yesus supaya nyarasake lelarane. Kepara kanthi sareh dheweke matur, "Menawi panjenengan kersa, panjenengan saged nyarasaken kula." Pranyata Gusti Yesus keperanan karo patrap lan ature wong lara budhuk iku. Kanthi bungah lan lila legawa, panjenengane ngijabahi panyuwunane si budhuk. "Yo, aku kersa, warasa kaya kang mbok karepake." Si budhuk saras, dheweke bungah jalaran kanthi sirnane lelarane si budhuk bakal kaanggep maneh jroning urip patembayatan ing masyarakat. Para tresna pelem kinasih, sikap andhap asor mujudake sikap luhur kang kudu dirasuk lan digegulang sapa wae mligine para pendherek dalem Gusti Yesus. Sikap iki banget kabutuhake rikala awake dhewe ngunjukake donga. Sapa to? Manungsa kok kumawani kumalengkung maksa Allah kang maha kuwasa. Sapa to? Manungsa kok kumawani mutung rikala dongane kaanggep ora kabul. Apa meneh manut mamawasku sikap andhap asor iki tansaya suwe tansaya luntur. Iki nyata ana pokale bocah-bocah kang asring padha srudak-sruduk kelangan tata krama. Para leluhur Jawa ninggalake piwulang wigatine darbe sikap andhap asor mengkini. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor. Wani ngalah luhur wekasane dumung kula yen dipun dukani. Bapang den simpangi ana catur mungkur. Suami sami munjuk, konyong asma dalam Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus panjenengan rena lan ngijabahi panyuwunipun tiyang saking budhuk. Tiyang sakit budhuk jalaran kaaturaken kanthi andhap asor. Kawula nyuwun awit tulodo sae menika. Kawula badhe kupaya tansah gegulang manah andhap asor saengga saged tansah damel renanipun penggalih dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.